Peco budaya. Bagus pasurnya kados menawi bagus Merawati kantoripun Muramata Peco budaya. Budaya ayo cok gundal-gundal pacucuk kebelangan nyungki waktu kebelangan waktu lempar sekali dan dijaratan waktu lempar sekali dan dijaratan sasaran kalian Tejo ayo gundal-gundal pacucuk kebelangan nyungki waktu kebelangan waktu lempar sekali dan dijaratan waktu lempar sekali dan dijaratan kalajengaken jubudeling celek sreg Prabu Celeng Surgi Sawadya balare punika panguwasaning latah gunung adem Rekala samana tunggal arep lugal Satya Boyo putra ketekan jajuluk dening kusumane gedhe sapa lagi nanging sak tengahing monolir boyo kabagian kalian para prajurit saking
Kadipaten Bantaragin sak kaleketatos perang tanding perang bondo Wolomati antaripun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kaliyan Prabu Celeng Sri Sakwadya Palani Jumlor kadya sebaringkang oncelang saka Gandewani lampahe Sang Ratu Prabu Celeng Sri senadyan ta sak semangsa mring bangsaning Celeng ananing wujuding memba wujuding manungsa bebasan Kakang Polokiswa Kagam Bosanani Raya sang wujuding sarta cilik umampah cilik ladrang senadyan ora gagah pineksa ipralan solak bawane ya kadya dene sang Sanggani ya kadya Mahapati Setyaki iki punika wis santari Hyang Ratu Celeng Sri iya sang andapan sang Srenggana along ampah ciklajeng mambu gandane manungsa kadya cangkrik mambu kili sampun kabiyarsa ingkang sampun kabiyarsa naik papan pagelaran punika solaki prapar bawane Sang Ratu Celeng Sri Barakasa putri lamun para kadang putra putri menika nggambarkan perang tanding perang bondo Wolopati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kaliyan Prabu Celeng Sri pangkosaning tlatah Gunung Kendem rikala semanten nunggal karep nunggal sedya hamboyong putri kediriang jejuluk dening kusumaning Dewi Sangga Langit makaten singkatipun sejarah bapili wonten tumangsi anggenipun kula atur saking turungga siswa teja budaya nyuwun agunging samudra pangasampitan papa bedan soroting pandam sumulor madangi jroning pasarean remu-remu ketingal raranan sang dyah menengkung sumengkang guling ong wasana para paraga teje budaya lemaksara magita-gita baris piak siap
Music Production Arista Audio Sound System. Beko pileki rasane pahit enak, jangan nganggo tele rasane kok podo tete. Opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Koyo sampun lenesu nesu kabeh iso, rasa kuman komo cucu. Menen para suami ora beda karo atimu. Rungono kembang manisku. Sayang ngapunten desa estu, ember saja turuti apa karepku, tapi ojo sumelah ono dino liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal koyo saja, kenane putra aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ono ngancanine. Terima kasih Mbak Nadavia dan suami yang sudah berbagi rezeki kepada para konco-konco Turbo Siswa Tejo Budaya. Terima kasih Mbak Nadavia dan suami. Nggih. Mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo mecucu. Badan pares ayu muda beda karo atimu. Rungono kembang manisku. Ayo ku sayang ngaputun mesaestu, yen dereng saged turuti apa karepku, tapi ojo sumelang ono dino liyane, bakal tak upayake ambo kepiye carane. Iyo aku bakal sayangku ora bakal koyo senajan kaharan. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun saben dino. Yo sayang ngapunten mesaestu, yen durung saged nuruti apa karepku, tapi ojo sumelang ono dino liyane, bakal tak upayake ambo kepiye carane. Ayo mas aku ora bakal luntur, sayangku ora bakal kaya senajan kaharane. Buka ora bakal mungkin mendua, matur suwun saben dino. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun janine saben dino. Tejo lagi jaranane wong 13 Makroman City Kota Samarinda.
Hello, hello, tansah gandrung-gandrung, awan rino wengi, tansah gandrung-gandrung, dasar kepara nyoto, gandrung-gandrung, dumadine elo tansah gandrung-gandrung awan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyoto gandrung-gandrung dumadine Mas iku duweling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tambe burine najan wis enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo tatuladan anak putune sing nerusake bebasan wanyaren kudu eling. Rasaning atiku ninggal lagi sliramu priya idamanku dan sakaton esamu gawe-gawe rasaning atiku ilingake nalika bareng laku-laku
aki Rama lan ibuku oleh ning desaku wekasan mong walengku aku titip kembang mawar biru kembang mawar biru oh penono minangka tandha katresnanku Gambarkan para prajurit ingkang adipun Trumanasuk Bustono Toto Kapra juritan inggih menika prajurit Prabu Kelora Sewardana ing rikala semanten dipun utus sampe lumampah tumuju wonten ing Aten Kediri saperlu nglamar putri Kedirian jejuluk dening Kusuman Kediri Sangka Tolo os yo para kaseputri Rampungan Prabu Jeleng sedikit punika sigit sak untawis. Anggenipun para kadang putra putri punika hanggabaraken para prajurit saking Kadipaten Bantarangin inggih menika prajurit Prabu Kelana Sewardana. Ing rikala semanten dipun utus sampe lumempah tumuju wonten Kadipaten Kediri. Saperlu nglamar putri Kediriang jejuluk dening Kusumaning Dewi Sangka Langit. Ananging sak tengahing wana lir baya kepanggihan kalian Prabu Celeng Srenggi ugi Patih Celeng Gembel. Sak kala katatasan perang tanding perang Bondo Kolopati antaripun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Celeng Srenggi ugi Patih Celeng Gembel pangmosoring telatah Gunung Kendheng. Pramila ing wekdal dalu punika nguri-nguri budaya Jawi supados lestari widodо kang kawujud dening seni tari Kuda Kepang Tejo budaya. Makaten singkatipun sejarah babil wonten tupangsih anggenipun kulatur saking Tejo budaya nyuwun agunging sesaputra pangsemtan Medan. Mugi para kadang Tejo budaya hayu hayu rahayu rahayu kang samya dinagi os perang tanding perang Bondo Kolopati prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Celeng Srenggi pangkosring telatah Gunung Kendheng rikala kala meninggal kartu kala Surabaya putri Kediriang Jeleng Srenggi Sangka Langit.
Tanding perang Bondo Pati antara para prajurit saking Kadipaten Bantaran kaliyan Prabu Jeleng Segi Pangusin Pelatah Gunung Padang Hari kala semanten tunggal karep tunggal setu Ambayan putri kedayan Jodok jadi kisah Dewi Sok nanging sak tengah kuwon lir boyo Kata-kata seorang tanding perang Bondo Wolopati antaripun para prajurit saking Kadipaten Bantaran kaliyan Prabu Jeleng Sisak Wadya Lade tan samer pamoring suksma Neduks Maya Wina iya sinimpen talangan kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping layut pindu pesating supena sumasa ing rasa
wedo tomo mrenten kembang kembanging mongko nadyan tuwa pikun yen tandi kanthi rasa yakti sakti asapaler sapa samon samang sane pasemuan konyak ganyek ngeleling semli Peco budaya
Ayo cok Rayok masih hati-hati ya Ora usah Guguni Ganggu kau oh. Nuruti permintaan saking teman-teman Putra Budaya Jaranan Lawas Jaranan Lawas nggih saking Muara Badak nggih Mbah nggih Jaranan Lawas Putra Budaya selamat menikmati teman-teman nggih nyuwune mawar biru monggo kanca-kanca turangga Putra Budaya Muara Badak nggih monggo dipun laras tembang pamundutan panjenengan spesial buat Mas Kampret iki spesial kantor dumateng Mas Kampret nggih monggo Mas Penceng juga Mas Penceng nggih dipun aturaken monggo Pak Riris Dometa sing waspaku idamanku dan sakaton esamu gawe-gawe rasane atiku rasane atiku Ora ngira yen
kembang mawar biru kembang mawar biru oh penono minangka tandha katresnanku. sesarengan kalian Tejo Budaya Larista Audio Sound System mawar biru katur panjenengan sedaya semoga dipun laras ingkang ngareman punika monggo mawar biru Tejo Budaya. Ayo Fred dumatesing wasmaku ora tega rasane atiku ninggalake sliramu priya idamanku Rio idamanku tansah katon esamu ngayawe rasane hatiku rasa ning atiku ngelingake nalika bareng mlaku-mlaku ora nyono ora kira yen dadine ya yo yo ya yo aku kudu melu dereake ramani buku oleh ning desaku rakasan walengku walengku ketitip kembang mawar biru kembang mawar biru oh penono minangka tandha katresnanku. mawar biru sabor kapiyarsa yuk ayo jaya pengantin baru monggo all artisnya Tejo Budaya Mas Player Mas Kendang Mas Poji yuk pengantin baru monggo setunggal fokus setunggal waktu lagi yuk yuk bareng Tejo Budaya Arista Audio Sound System ND Music Production yuk pengantin baru ayo cok Ayo yo. ayo yuk all artisnya Tejo Budaya Spesial buat Mbak Nada dan Mas Fatih. spesial banget kalian Mbak Nada gitu.
duduk bersanding bersenda gurau, aduhai senang pengantin baru. Sing kesel sing jaran. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul laksana bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Ende musik lagi kerja bareng ada Ariska Auto. Tejo Saat kau berbulan madu, tinggalkan masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, Buka Siti. tuntunlah amanah dari Tuhanmu, agar kelak kau hidup bahagia, rukun aman, damai serta sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Mas Farel, monggo kula aturi mlebet Mas Farel. Katur dhumateng Mas Farel, monggo kula aturi mlebet. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, peganglah amanah dari Tuhanmu, agar kelak kau hidup bahagia, rukun aman, damai serta sentosa. Aduhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Asing kesel rasanya pang. Duduk bersanding bersenda gurau, Ayo mas. aduhai senangnya pengantin baru. Asing kesel asing manja. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Pengantin barunya sampun. Sampun napa Mas Romansa. Spesial buat siapa pengantin baru? Buat kedua mempelai, Mbak Nada dan Satu Mas Madi. lagu lagi, lagu terakhir. Satu lagu lagi. Ini tadi ada permintaan dari Mbak Nada. Minta lagu apa? Terlambat. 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 Pamundutan sing tuan rumah kudu dipun pinangkani. Harus Nah, Mbak Nada dituruti. gabung dong. Ayo, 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 ayo. Nah, Ayo cantik, manis. Mbak Nada permintaan panjenengan nggih. Sebagai lagu terakhir Elektron
Nggih. Iya, gala-gala juga ada dari belakang. Ada juga kalau Terlambat. Terlambat juga ada. Kali ini boleh nggak sih kalau pengantinnya itu nyanyi di sini? Boleh Ayo, banget. Boleh, gabung boleh. bareng kita bertiga. Boleh. Ayo. Boleh. Ayo Mbak Nada sini nyanyi sama ditemenin sama Mas Pati ya. Mas. Ayo, Mas Patinya Pati. goyang, Mbak Nadanya nyanyi. Mbak Nadanya nyanyi. Ya, jadi saya mau melihat malam hari ini kalau Mbak Nada sedang bernyanyi dengan Mas Pati itu seperti apa? Oh gitu. Iya. Jadi yang tanggal 9, 10, 11 tuh nggak ada nyanyi ya Mbak Nada ya? Mbak Nadanya nggak ada nyanyi, baru malam hari ini mau nyanyi ya? Oke baik. Nggak ada. Ada. Oh gitu. Mungkin 2 lagu terakhir ya Mbak Nada yang nyanyi. Baik, oke. 1 apa 2 Mas Romansyah? Boleh satu ya? aja, Satu aja, oke. Satu Monggo. lagu terakhir. Buat Mbak Nada Via. Mbak Ayo Nada cantik. Pia. Lagunya apa? Lagu terakhir Mbak Nada Pia. Terlambat. Nggak Be- apa-apa lah. Besok nggak ada lagi loh acara seperti ini. Besok mau lagi nanggap lagi. Boleh? Oke, Ngawiji Mas. oke. Ayo Apa? Mas Patinya di tengah sini dong. Terlambat apa nyawiji? Ngawiji deh, mosok terlambat Mas. Oh gitu. Ngawiji nggih. Jo. Siap. Anu, engko lek terlambat dikira curhat aku. Nah, aja ngono ta ya. Ngawiji nggih. Sini sayang, Dados. sini. Mas player ngawiji, Pak. Sini suamiku. Suami yang ter ya. Suami yang ter. Kayaknya kita berasa ngontrak deh. Heeh. Ter apa Mbak? Ter. Enggak, aku cantik betul nah hari ini warna ungu ya Allah. Ayo Mas. Monggo Mas player yuk. Bisa. Bareng kedua mempelai. Apa kuwi lagu nih? Ya, lagu terakhir yang dibawakan oleh kedua mempelai Mbak Nada Pia dan Mas Pati apa Peti? Dipun rogangan Arista Audio Sound System bareng Tejo Ronggo Budaya. siswa Tejo Budaya. Oke. Ayo nak. Kapan kowe kapan rogomu iso tak gegep saben wengi gedhe impen-impenku dugang kapan sliramu iso ngerti. Pemanasan Om Yek. Ayo joget saben dino keluarga besar dari Tronggo Budoyo. Monggo ayo. Mana temannya? Ayo. Ayo. Dan nyanyi joget. Pasrahno atimu weneno tresnoku bakal gak jaga sadane wektu sumilirain teko kau kabar bahagia parengi lagumu nyedak ning sandingku kaya apa bungae ati ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti kon maringi bojo sing gemati. Asal. Oke, Tronggo Budaya. Mas Penceng, Mas Bambang boleh.
tabrut. Ayo Mas. Saben dino anane mung kangen. Asaya jatuh mung sira sing angen-angen. Mas yo ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno nanti dadi siji. Alhamdulillah wis nyawiji oh pasrahno atimu eneno tresnoku bakal tak jaga sadawane wektu sumilih angin teko kok kabar bahagia bareng ilaku nyedak ning sandingku kaya apa bungae ati renungko iso nyuci matur suwun Gusti mon mari suami yang gemati asik turangga sesuatu cabut saya lagi kerja bareng ada Endemiosi. Ayo nak saben dino anane mung kangen saya jatuh mung sira sing angen-angen mas yo ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Ayo Mas pasrahno atimu eneno tresno bakal tak jaga sadawane wektu sumilih angin teko kok kabar bahagia bareng ilaku nyedak ning sandingku kaya apa bungae ati renungko iso nyuci matur suwun Gusti mon maringi tresno sing gemati sumilih angin teko ala katir ala katir ala katir ala katir sandingku kaya apa bungae ati renungko iso nyuci matur suwun Gusti pon maringi tresno sing gemati. Angin teko gawa kabar bahagia biaran ilaku nyedak ning sandingku kaya apa bungae ati ranyangka bisa nyuci matur suwun Gusti pun mari tresno sing gemati matur suwun Gusti pun mari tresno sing gemati matur nuwun. Matur sebarun Terima kasih jembatan untuk kepantan kekalih kedua mempelai. Terima kasih dan moga debatang all artisnya Tejo Budaya. Matur semanun, terima kasih. Lanjut Pantai Kelayar. Mbak Riris moga.
sawangan aku Egernya bagus nandang rindu Bali yuk oh tulung mulia senajan sedelo aku wis lilo samar ati ki samar yen nganti kowe lali janjimu ning pantai Klayar sedelo aku ora bisa ato kowe ning opo ninggal kelongo sakadep netra aku ora lilo yen kowe nganti gandeng wong liya tulung sawangan sawangan aku sing nandang rindu ayo coba Bali ger bagus senajan sadelo aku wis lilo samar ati ki samar yen ngati kowe lali janjimu ning pantai Klayar samar hati ki samar yen kowe nganti tega ninggal aku ganti pacar sedelo wae aku ayo ora cok bisa Bali ger bagus ato kowe ning opo ninggal kelongo iya sakadep netra aku ora lilo yen nganti kowe gandeng wong liya birune segara kuda pacitan nyimpen janjimu sabrene ra bisa ilang birune segara kuda pacitan pantai Klayar sing nyibar sawekenangan ger bagus Bali ger napa Mas Romansa serampat ayo Bali ger kelajengan serampat nggih monggo dipun aturaken wangsul nggih ger bagus yuk serampat tejo budaya ya mas mudane sang prabu tresno tansah lewat atiku kayuyan slagamu saya nambahi wangun dasar bagus lancar
Iya. Garwa muda Iya. Garwa muda Garwa muda Sang Prabu Kresna Saci sesa